Senengane godhong telo. Nah, itu ada mbah-mbahnya lagi ngarit itu, mbah bodoh balik sama sawah. Kang ya iya. Masih seperti biasa, angon wedhus neng lurung tengah. Kenapa diarani lurung tengah Kang? Mergo ya berada di tengah-tengahnya jalan menuju ke sawah. Ora sak bentel. Bude Sri ini lagi ngarit ya Bude ya. Apa nepene pinten Bude niki? Itu anu itu nggih. Sapi. Oh Oh nggih. Oh nggih. Anu lanang apa wedok? Jaler. Gwedi anune. Sapine gwedi. Oh nggih. Heeh. Nggih. Sedina ngarit ping pira Bude? Pindho. Oh pindho. Nggih. Lah mbahe mboten ngarit to? Mbake. Nggih. Nggih pada rumput ya. Oh nggih, nggih. Nggih, monggo. Nggih. Nggih. Niki mbahe. Anu, dhewe anang bae wedok niku, Mas. Niki babon iki, Bude. Doro. Pun mana? Durung iki. Babon yang gedhi iki, wongel. Heeh. Godhong telo nggih mbus mawon. Heeh. Iya, dong telo. Heeh. Nggih. Iki namanya Bude Sri penguasa wilayah mriki. Nggih. Napa? Namung setunggal niki. Nggih niki. Nggih. Monggo. Putune Suki Bakul. Napa? Nggih. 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 Monggo Mbah, nggih. Niki iki Mbah. Mbah Sri biasanya ngarit teng mriki Mbah ya. Heeh, nggih. Nggih. Monggo Mbah. Suki kumpet niku. Nggih. Bakul sego petel. Nggih, nggih. Selesai. Nggih. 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 Nggih, nggih. Ini penguasa wilayah kene Kang, ngono Kang ya. Kudu permisi ning mbok di Mbah Sri nggih, namine nggih Mbah Sri. Nggih, lho yugane Mbah Sumina. Kayak gitu sih. Nah, seperti itulah keseruannya kita kali ini angon wedhus. Iki godhong apa Kang? Iki godhong mau nih, kok mau nih? Mentaos sih biasanya mbiyen niki anu Kang, biasanya iki nggo gawe cekeh Kang, golek cekeh. Lah sing ngene lho Kang. Nggawe pelintengan mbiyen, jaman cilik golek cekeh. Biasanya mentaos niki apik Kang nggo cekeh Kang. Biasane mbiyen jaman cilikan. Gak enak berarti Kang sing nyekeh Kang. Ngono Kang iya. Iki wit mentaos sih. Ya. Nah, langsung kita sambil jalan-jalan jogging sore sekitar lurung tengah. Ayo. Oke guys, demikian angon ngedus kita kali ini sore hari ini. Bertemu dengan Bude Sri. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share channelnya Tukang Ngarit. Mergo nek gak ngarit, dusmu ngaliran. Oh Kang, tuwa Kang, lurung tengah Kang. Kayak kono Kang.